Wijinipun pengantin putri so pengantin kakung tumuju wonten ing sasana dampar nenggo ya sasana dampar pinajang tansah warna busanate surep data pitana suh kang ateges sirna rep swasana tentrem data pangesti budaya sirna kang nemala mahanani swasana kang tentrem uger sira kersa mahanani pangesti marang budaya kang luhur nenggih budaya Jawi kang adi luhur bila wonten nagari pundhita ingkang kaeka adi dasa purwa eka marang sawiji dasa 10 purwa kawiwitan Siratmaja pengantin saripit tumuju wonten ing sasana dampari nengga ya sasana dampar pinajang kang dherekaken dening bapa dalah ibu ugi para wadyabala katitik pengantin saripit sampun dumugi wonten ing sasana ing sampun dipun samaktakaken dening ibu juru sembogo kangkung kang kalompo nias prona salon kanthi pengantin kepareng kemampah tata cara dawuhipun pengantin sekalian nuwun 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 Ambuka wiwaraning kandha kanthi hanya batas maring Gusti kang murbeng radakamu agung ugi datamu asih kanthi pocapan bismillahirrahmanirrahim usduk kapahyanit mangsa kula dumawaing kodrat awit pangwasaning Gusti kang akarya jagat nalika sampurna titah kekalih kang asipat jalu piwah pawesti kepareng mancing lelumban wonten ing madyaning geganaku sinarga pugu tinggal tepu ing citra catur handayani tumandring raos kang tinanep wonten teleng ing kalbu anu hari ketring manatan saranta penganten saribit kepareng ya bebalangan kantalaning sabda ya bebalangan suruh kang pinastan gondang kasih dalam undang tutur Siratmaja penganten putri hanyebak astani penganten kakung monggo Kang Mas kepareng aturaken sugeng rawuh wilujeng rawuh kunjuk Kang Mas sungguh kaluwarga agung iya nipas bingah raos pun manah sesandingan karo nipas kasaksan dening kaluwarga ageng katitik daya pengantin saripit bila jembas tali pengantin kakung kali pengantin kakung keparang agidak wiji dadi kanggo potingan menika paripurna Siratmaja pengantin putri abiji pengantin kakung kanthi sekar triwarna sekar araning kembang tritiga murinipun wonten tiga kang awujud mawar kandil melati mawar ateges dina warna kandil kang mandhel klati jroning klati ing pangajab mugi tansah warna tetembungan ingkang manis ingkang mijil saking jroning lati pengantin putri Nimas Ayu Ais Ameliana
kalanting dening Sang Garwa monggo diajeng jumeneng wonten sisih kiringipun Kang Mas ya diajeng inggih Kang Mas direkaken Kang Mas mawon tanggap ing saswita ibu juru sembaga kang kondang kaloka rias rona salon angadahi tata cara rombongan sepisan kang winastan sindur binayangkari sindur kang werni rekta dalah seta rekta abang lambange wani seta putih lambange suci kanthi hasesanti ing ngarsa sukulada ing madya mawon karsa tuturi handayani halna alon yo nger kadherekaken Rama lan ibumu yo nger inggih Rama Sirat Maja pengantin saribit kang kadherekaken dening bapa dalah ibu sampun dumugi wonten ing sasana ingkang dipun sawektakaken dadi sasana dampar nangga ya sasana dampar pinajang iyalah yer wis ditiwanciti pancen ya kudu ana sesandingane kok ya pinter men golek sesandingan ingkang manten kakung ugi saking mriki nggih Bu Bapak nggih kangge penadaran nggih nggih sami setunggal dusun nggih oke nadyan tok awit cilik wis diintik wae alhamdulillah wis sesandingan wis ngucap janji suci pengantin sekali keparenggaken bobot timbang animbang sepinten to bobot katresnan Mas Ayu Ais Amailiana dalasan bagus Yudi Bagus Priyanto tumuli sang ibu nyuwun pirsa dhateng sang bapa iyalah Pakne miturut pakrasa bocah salon abot sing ya Pakne walah ya padha bobote to Bu awit sampun manunggaling cipta rasa karsa kula sampun sami bobot katresnanipun bebasan nirmada ireng isir padha senenge katitik Sirat Maja pengantin saribit kalanggaken wonten sasana dampari nengga ya sasana dampar pinajang awit keparendhakaken tata cara kacar kujur mung liya dadi sedulur kang isi dari kawak kacang kawak wong liya dadi sanak katitik Sirat Maja anampi Gunakaya menika kanthi suka maning penggalih nggih Kang Mas kula tampi kanthi sukarna nggih Kang Mas apa anane tak tampa Kang Mas kanthi sabar ya ikhlas udanten kudu ngono ning Mas tampanano ya nggih daya-daya kang paken dening sang ibu minangka pratandha bekti yekti dhateng sang ibu monggo ibu kula tepaken Gunakaya menika dhateng ibu iya ger muga bisa dadi Gunakaya kang berkah melimpah langkung kathah ya ger iso gawe tuku dadah iso gawe omah syukur-syukur iso gawe tindak Mekah Madinah yo Sirat Maja pengantin saribit tumuju wonten ing sasana dampari nengga ya sasana dampar pinajang Mas Ayu Ais Amailiana dalasan Bagus Yudi Bagus Priyanto
kepareng nindakaken kembul bujana Andrawina dahar sesarengan ugi winasta dulang-dulangan minangka pralambang pralampita mugi tansah manunggaling cipta rasa lan karsa anggenipun mangun bali wispa sayek-sayek kaptira susah bingah manis asin pahit legi lan getiripun saged dipun lampahi sesarengan paripurna kebul bujana kapungkasi kanthi nginum mugi saged dadosaken wirninge cipta rasa lan karsa anggenipun mangun bali wispa tresnan katresnan mungkin nemong lirih bisa dadi kaluwarga kang sakinah mawaddah warahmah amin amin ya rabbal alamin saring prawu iku satuhu kinurmatan pilih sampun paripurna tata cara dawuhipun pekaten sekalian pilih kepareng lumampah sebab sungkem pangabekten sapojo pekaten saripit Rep sidem remanem tan ana sapawang ning walang alisik tan kabyarsa hambung swaraning gongso kanthi pratandha kang lolos duwung utawi pangkingan menika duwung iku wonten agem wonten wingking mila dipun wastani wangkingan satmaja pekaten salibit tumuju wonten jejenging Sang Rama dalah ibu Rama nyuwun tambahing pangestu Rama kula ngrumaosi wit alit tumekan ing diwasa tansah ndamel bot repoting dumateng Rama pilih wekdal sapunika sampun ndungkaping palakrama awit keparengipun Rama paring idi pangestu dhateng kula kekalih Rama iya joger anakku lanang sing bagus dhewe semono uga anakku wedok kang ayu dhewe pun Rama mung bisa nyadong dedonga yo nger munggo anggonku saklon anggone mangun balis antuk kamulyaning Gusti panggih widodo kalih sing sakara-kara satmaja pekaten sarwi tumuju wonten jejenging Sang Ibu awit krumaosi bilih ibu minangka sasana yuga brata nawa candra ari lampahipun ibu nyuwun tambahing pangestu ibu kula krumaosi wit alit tumekan iki wasa tansah damel bot repoting dumateng ibu bilih wekdal sapunika sampun ndungkaping palakrama ibu awit keparengipun ibu paring idi pangestu dhateng kula kekalih iya ya ker anak kula sing bagus dhewe semono uga anakku wedok kang ayu dhewe pun ibu mung bisa nyadong dedonga ya nger bekti marang agama wong tuwamu yen negara ya nger muga bisa dadi kaluwarga kang sakinah mawaddah warahmah tresnan katresnan mungkin lemong ya nggih bisa atut runtut inggih ibu ngaturaken gunging pepindhan iki ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan ibu ya nggih kula tampi pangestunipun mugi saged dados jimat paripih ibu sahli parawuh ingkang satuhu dadurwatan Pilih-pilih sampun paripurna sepah sungkem pangepekten Serat Pojo pekaten salibit kali pekaten kepareng kampret kabar rumiyin
dening katang kula madun fotografi ugi ngaturaken gunging panuwun kunjuk para katang ingkang sami nyengkuyung pakarya nulinggi rias Rona Salon madun fotografi ugi KTM musik kang kecil saking Purwodadi. Saya para bumi satu kehormatan pilih menika ugi kepareng lumampah inggih kirapipun sirat waja pangkatan sekalian pilih ing mangke ingkang dipun wandhekani dening Sang Suba Manggala Endang Suzuki